Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Tipe ayam guys, wis pesen ayam 3 sampai eweh bang 20 guys, jadi tuku pitik telu. Bapak halo Mbak Dewi. Iya, ambil ayam. Iya. Telung apa 30? Kok 30 men? Menawa. Oke. Kalau Ferry apa sunat? Sunate soae kok enek musik guys. Dar. Oh ya, bakule apian kok guys. Dipateni yo. Roh nek nyuting guys di tanggane guys. Walah. Tinggo sunate Ferry. Bayeni sunate soae. Jaluk sunat terae geger wesan Mas. Jane. Bawani mbok ora kemlete bocahe. Bocah iki mari kemlete. Lho, apa sih ngono Mbak? Konten Mbak. Iya, Peri iki. Oh, kalau guys, ayamnya guys. Nggone Mbak tanggane dhewe nyemuk-nyemuk. Kayak bakule. Iya, lah. Wong ngeterno sekolah. Iya. Iki 3 jadi 10 ya, Mbak? Iya. Jadi 10. Mbak Mit yo. Ya wes sundeli. Orang kada 10. Kowe kok ngajak geger dhisik kok ngebut kene sing pesen kok sing pedhok neh wong iki. Lho kowe mah kok cepet temen kok kaya kilat. Den aku lebokno, Den. Bisa pedhok ya. Pedhok neh karo-karuan. Ya gue tak boga sing ki apa tinggal terater. Wes, mulai. Mundur Mbak. Tinggal wonge butuhan dewi, terus kita mau lanjut beli. Halo Bu, boten arep tumbas anu guys, kita beli apa sebenarnya beras neh tak imbauan nih. Terus nanti kita beli empon apa nah ya? Ya ayamnya sudah. Halo bestiku. Iya, ayo dolan. Ini gimana tuh nih? Betes. Betul ke plastik 2 kilo. Bu, beras Bu, kali kilo. 35. Berarti tak tambahi guys sampai adang 7 kilo soalnya ewe oke. Ini lali. Yang kilo Mas? 2. Iya. Apa nih? Sudah. Udah 26. Karena beli atom sama plastik mana ya? Terus. Oke, makasih Mas. Atomnya kurang plastik. Namanya hujan. Pokoknya ya, wis karek tuku pon-pon gone Mbak Sriami. Grimis guys. Nanti kita lanjut lagi nih gone omah. Wis grimis pegel-pegel. Disumbang mae iki klopo. Wah, disumbang Mbak Ikan dok. Mbak Eka kira ini tak pengen bawa popo malah tukundok. Oke guys, tak amboi adangi dadi 7 kilo. Kurang wis mateng adang ini ciko mangan. Lho sarapan malah dikei po tahu bakem piye iki ono tahu piring pengen nggo apa-apa.
Yes, aduh. Alah, kekerap. Kekerap. Kerap nasi. Mundur aja kalau Kowe meh mundur. Ya. Iwake kowe mundur. Wes. Yes. Mbah, guys. Ndok colokne. Nyuci sendiri. Ya apa ya anu acara geden den. Lentik 33. Letik. Lah mana nih? Mbak gak tuku 30. Gua apa? Gue usus ngono ngono. Gua sunate peri jare. Sunate bomben. Iki diumbah dhisik, guys. Biar genjret ki lho popone walah sak drum. Tung. Yo gede ya, Mbak. Ini berarti padha biasa di gua amal acara sesuk kuwi. Iya. Ora kuwi sedengan jare. Heeh. Nek sing jumbo 57. Aku mang tuku loro. Kayak tuku sing kuwi. Iya padha satu sih, loro. Acarane aman lho, Mbak. Tata buja. Digodhog engko sore ya. Nggonku. Kombore ning kene iso meja, engko kan ning ngarep kowe masak meja ning kene. Iki sarone gore-gore tahu. Iya, ning Oh, ngarep. ae. Mak, LPG-ne buka dhewe ae. Mana? Lah kae, ya yo. Mantek kuwi kok. Enggak nyopok. Nyempah kok tok. Mending lawang enek kok, ning lawang. Iya, Mak. Tak pasangnya, Mak. Iya. Tahu gorengnya gitu. Iya. Iki kok ya, Mbak. Sak benul-benul. Lah bakal jeng. Orang arah rusak. Lho tapi enak Mbah bakul ora iso ngene iki ora iso rapi. Yo iya nek. Buat guys. Burungnya iki. Iki adalah pencernaan Burung. makanan. Tak kenal biji, sik. Mending lawang lho sisa Nang jek. kono kok gendeng. Pon. Mbah. Wah, tak cendelon paku. Iki nganu ya, Mbah. Lemak ya, Mbah. Heeh, buak. Tak buak ini tahu. Lemak jahat. Aku ngene iki tak coplok ngene, Mbah. Kadang enak sing gede aku. Tak dicoplok. Oh iya kok iki dibuak. Ini latte buak. Heeh. Mari ngiler. Yang keleler ngono lho, guys. Nah, iki wis pokoke anu. Mari cepet ki enek rewangi, bojone ya melo. Itu ya enek, kambeleh ya enek. Nah, Butane anu mesin iki. mesin. Enek sing nyacah, enek sing ngeterno, gak ya wis jaya. Plek. Engko cara menem bleh sore ya nek partai banyak melayani ndekne. Ning pasar ya. Jarum, jamur ya aku ora nek semangat. Jamur. Jamur. Jamur ya kan. Ya karo mati kabeh, Den. Walah, Ya kakang ser gedang ndekne. ya Allah, kena flu burung. Ya, Mbah. Pengen tak gori gene jekangkang telu ning cor gedangku kabeh, Mbah. Ngono Lho, apa ya, Mbah? Kok bareng. Lho Jadi kudune kan ketungkruk ora kabeh. Telu lho, Mbah. bareng mangan kuwi kok. Bareng mangan lho, Mbah kudu. Sehat jane ya. Wongko kabeh. Ora gane sebonggon kurun. Mati. Tak gori tak jekangkang. Iso gedang dhewe kok, Mbah. Iki jane to jane. Gak tau aku. Emang aku gini kok. Ngeran. Aku ora nek semangan lho ndremunya tak tukokno. Ora sak ngene. Malah makku ya ora doyan.
Wah, aku doyan aku tok. Berarti Iwak supiak kok, Mbah. Aku nek masak kirane aku doyan aku tok, aku ngalah. Iki iki apa, Mbah? Betul garingan nek wis dadi. Iya. Gimana? Pitik telu ya, Mbah? Walah pupune matoh, guys. Tak padha pupune Mbak Deoni. Mau ning pasar iso petukan karo Mbak Isma. Wah, nyolong apa iso? Buku lho nganggo Buku. ya nganggo buku. Tuh. Ayo kok ora ewok nang bisa mak ya. Apa? Mak tak jebol lho di sini. Tok. Dan gak iso nyunyuk. Wong karek nyetekno dicetek. Satu Jangan bilang nggak bisa. Dicetek Cetak nggih nganggo nyunyuk. Kok anu kok blek no. Kok sese iso? Aku yo ora iso ning tak jajal ben iso. Ini aku sih. Aku dhisik nganu, Mbah. Wuk. Dadi ora wedi kan kerja ning Surabaya. Yo ngono ki otomatis wis gak enek. Akhire tak nyunyuk nyalat rambut yo tau ngono. Lah roe-roe Iya, jek Le. perawan rati karangan nek dikuncir ngene iki. Karangane renek entah. Dan eweh-eweh dan wis. Dan bancaan nggone langgar wis poso dhisik ngono, guys. Ater-ater tetep berlanjut nek Jawa gak enek, Mbah. Gak enek. Marai wong Jawa ater-ater ya pas wayah. Apa? Ngono kuwi apa jenenge, Mbah? Manganan. Panganan. Oh, dhewe kok, Ngono nek kene kan Wong dhewe. digawene pas ngene. Rumah kena weh-weh. Heeh, kene aman ya, Mbah. Nang. Kene iwote ya nek pas ngene iki, guys. Panganan. kok. Ya, nek ngene. Wut, yuk. Ater. Dia biyen malah nek ater-ater ngantek teko kulon, guys. Kulon ngono lho. Saiki suka. Teko nggone Mbak Yaji, teko nggone sapa ndek biyen. Saiki kiwa tengen tok ngene. Ewe-ewe dikesak bisa. Tak desa dikeki kabeh. Saiki wis gak nganggo apa? Ikungan. Lah kok gak bancaan dhewe iki kabeh wis dikompak, guys. Dadi sing lingkunganku kene wis urung enek sing bancaan, dadi ngajak bareng-bareng di musyola terdekat. Satu orang bener 45, guys. Belum pasti. Aku nggawe dhewe, nek dhewe dadi aku bayar 8, kok nek kokorane 4. Ya Mbak Isma yo papat. Bu papat bu 5 dik ngumpulne papat, nek gak papat yo 5. Bingung lho petugas. Ayo. Orang jam pas. Iku ning kene. Kali berasnya gak iku. Cakare kelinyir. Engko sampe nganu guys, mulai kalau tukuki. Terus moh nganggo blender, tapi enak nek diulek asine pemirsa. Jane tak kok blender-an. Padahal di nganu. Soalnya wong tuwek iki senengane nganggone diulek kang lempokno wong. Blender tuku ndek nyapek.
apa? Hawane mendung enak. Kayak mon iki nek bancaan iki ater-ater praktis. Nek ater. Kabare Mbak Isma ater-ater orang 21. Jadi wis koyo wong bancaan, guys. 21 orang. Kanggo selikur uang. Selikur uang. Larang anu kaita. Wong selikur uang ki gak yo anu lho, Guys. Padha karo wong kayak dibancakno gak yo wis kenek. Sego jangan, sego jangan, sego jangan. Rampora. Is. Maki berasnya piye, Pak? Oh, Mbak Isma mus mumpur genten Mbak Deni terjun. Dadi iki seminggu lempok karo manuntalan, guys. Engko nek bareng-bareng kok yo malah bingung kalau ngene, digangi. Digangi, sesebar dhewe. Oh, sampai lali rambut teh. Nah, tahu teh. Ngono lho, guys. Piye? Kene. Lele kene. Iwake gede-gede Pak Isma. Iwake gede-gede. Ya, enak meneh iki gak iso dadi rolas. Ya wis, sak isone. Oh ya wis. Kalau pakai cilik enak. Rolas nek jumbo, Mbak. Ya, nek jumbo rolas. Iya. Jumbo dik mangan jarang kok ya, Mbak. Enak ya sing sedengan ngene iki. Ya Dian mang, Diane Kusno. Sing cilik 45 cilik. Cilike Sing tenan. adine mang lho sing dijejer. Sing cilik. Yo kacek sithik. Kacek sithik. Yo. Ya sing 45 piye aku? Heeh. Pengen roh. Kacek ayo sithik ora akeh. Wis resik guys iki. Ya wis guys ya. Mbak Deni pamit. Ki mang kontene campur aduk, petuk ning pasar, balik rene neh. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Semoga rezeki tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur, dipermudah segala urusannya ya guys ya. Wis ngono Mbak Deni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katek no. Engken. Eong.